sedaya nugrahane Gusti satemah dalu menika saged pepanggihan malih kangge sinau sesarengan gayut wicara Jawa mliginipun gayut pamedhar sabda. Awit purun tan purun nalika kula lan panjenengan ngaten menika gathuk kalian budaya Jawa menika padatan utawi limrahipun lajeng dipun gebyah-uyah dening masyarakat, dianggep kabeh ngerti, dianggep kabeh iso mliginipun gayut kalian wicara. Sansaya Mas Andri menika gathuke karo wayang, wah dianggep wis kudu iso ngomong. Lah menika pramila, satunggaling konsekuensi logis dados nalika wonten sederek ingkang betahaken pambiyantu nggih sak saged-saged kula panjenengan saos pambiyantu dene limrahipun gayut kalian wicara nggih monggo dipun udi sesarengan. Nggih, wau dalu menika sampun katur gayut kalian pasrah srana. Kula bilih sawetawis review, pasrah srana menika katindakaken saksampunipun lamaran dipun tampi. Sasampunipun lamaran dipun tampi lajeng katindakaken utawi kalajengaken pasrah srana utawi limrahipun menawi rumiyin menika peningsetan. Peningsetan rumiyin menika miji satunggaling wanci tegesipun hari tersendiri di luar dari, midodareni, di luar dari akad nikah. Nah sakmenika lajeng, srah srana menika dipun ringkes wekdalipun, dipun dadosaken setunggal, saged nalika malem midodareni, saged nalika badhe akad nikah utawi ijab kabul saderengipun. Malah kepara wonten kedadosan ugi nalika sampun pun rakit saderengipun akad nikah ijab kabul neng dilalaipun naibipun selak kesesa. Awit, wekdal menika jamipun rapet, harinya hari baik, wah pas pas tanggalipun, tanggal bagus ngoten, lajeng anggenipun serah-serahan katindakaken saksampunipun akad nikah. Menika nggih saged kemawon kelampahan. Nah, kala wingi sampun, dipunaturaken gayut kalian masrahaken ubur ampe. Masrahaken ubur ampe. Lah dalu menika kebilih gayut kalian panampinipun lan mangkih nyobi, maos. Kala wingi boten kober, utawi boten wonten wekdal kangge nyobi maos menapa ingkang, kawedar wau dalu. Nggih. Nah, nalika sera-seran utawi peningsetan menika ingkang kedah titis menika kejawi ingkang masrahaken ugi ingkang nampi. Ingkang nampi menika kedah titis, tegesipun sing dingendikake apa seka sing masrahke, lah menika dipun wangsuli kanthi imbang. Liripun imbang menika kados kala wingi kula aturaken nalika martakaken kaslametan, kawilujengan lampah. Berarti sing mangsuli, oh nderek bingah dene tindak panjenengan menika kanthi wilujeng. Lajeng angka kalih menika nalika, upaminipun wonten pitepangan kula menika putusan saking menika. Sing nampa nggih nepangaken saged. Lajeng wontenipun salam takdim. Salam takdim saking ingkang masrahaken berarti sing nampa ya mangsuli salam takdim. Nek mrika le masrahke dilafazke, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Berarti le nampa ya dilafazke, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Mboten kok salam panutup. Inggih kula tampi kanthi atur, "Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Niku salam panutup. Lajeng saking mrika masrahaken menapa? Oh pisang sanggan, nggih pisang sanggan katampi. Masrahaken Gunaredana Arta, pun tampi. Boga wastra, nggih pun tampi. Masrahke calon manten kakung, nggih pun tampi. Dados, menika wonten imbanganipun. Sinaosa saupami menika nggih sedaya ingkang dipun wedharaken kala wau kula tampi, ngoten menika nggih sah. Kula nate kelampahan kados ngaten kala wingi kula criyosaken,
kula dhateng tlatah Pajeksan, caket Malioboro ngaten. Wes tak tata rakit anggenipun matur, anggenipun nampi nggih ngaten. Nggih, ingkang sedaya pun aturaken kula wau, kula tampi. Pun rampung. Lah nek modele kados ngaten tegese menika, kirang ngurmati dhateng tamunipun. Dados wonten ing ngriku ora kok menang-menangan mboten, jor-joran mboten, mboten jor-joran, mboten menang-menangan. Ning nek iso ngimbangi namung menika. Lajeng malih nalika sera-seran kadang kala kangge menapa, nanjakaken lodhange wekdal menika wonten pitepangan, pitepangan kulawarga. Saged kemawon pitepangan keluarga nanging nalika pitepangan menika mboten perlu jor-joran gawean, jor-joran moncer-monceran. Nuwun sewu menika mantenipun menika gadah kakang, kakangipun menika sakmenika makarya wonten ing Pertamina. Ingkang angka kalih menika wonten Garuda, lajeng ingkang angka 3 menika dhateng Pajat. Lah menika putra ragil. Lah menika rak jor-joran gawean mangke mindak menapa nggih, saged damel, runtik batining liyan. Wah, karang keluargaku ki omong keluarga petani ro peternak ya sing besanku keluargane ya menika kirang prayogi. Dados cekap menika sekian bersaudara, sing pertama iki, kedua iki, ketiga iki. Upamiya pun sebataken papan dunungipun malah mboten napa-napa. Ingkang bajeng menika boten saged dhateng awit pakaryan wonten ing Semarang, ingkang angka kalih menika wonten Jakarta, ingkang tiga menika wonten Surabaya. Dados ingkang wonten Yojo menika namung anak kula ragil menika, pamanipun ngaten boten napa-napa. Menika kangge pitepangan. Nah, samangke badhe katur gayut panampi saking, eee, panampi srana mliginipun nalika menika dereng ijab. Tegesipun menika saged dipun nalika malem midodareni utawi nalika ndungkap akad nikah ijab kabul utawi saderengipun. Nggih, menika conto panampi. Apabila saged dipun semak saking naskah ingkang sampun kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged angestreni rawuh ing papan wiwahan menika. Sholawat sarta salam mugi tansah rumentao dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjing ing akhir tempi. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali atur. Kula ugi ngaturaken pambagyaharja sugeng rawuh. Lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan
Dene panjenengan sedaya sampun kepareng angentengaken panggalih rawuh ing papan pawiwahan menika, nyumpeketaken anggenipun kekadangan pasdherekan kanthi sarana silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takzim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah sinartan atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah sedaya peparing panjenengan ingkang wujud pisang sanggan sarta upakarti pangiringipun ingkang wujud boga wastra lan redana minangka jangkeping syarat sarana lampahing palakrama inggih antawisipun Nak Mas Bima Hadisurya putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumapak titi wancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro nenggih pun Nak Mas Bima Hadisurya inggih badhe kaijabaken kanthi saktataning agami Islam. Lan saksampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra penganten sarimbit sinaosa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat sageta mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan linuberan berkah sarta tumuli kaparingan tedhak turun ingkang saged damel bombonging manah. Amin. Para tamu ingkang kinurmatan, langkung-langkung kulawarga kadang calon besan ingkang satuhu caket manah. Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun gunging samudra pangaksami. Wonten kirangipun samukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya inggih sapa aruh ingkang kirang gupuh caos palenggan ingkang kirang mungguh sarta pasugatan ingkang kirang damel renaning penggalih panjenengan sedaya. Sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene saksampunipun lampah upacara menika mangke paripurna. Panjenengan ngersakaken kundur dhateng Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sinaosa awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kundur. Mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sakpengker panjenengan kulawarga ing pandhéan Umbulharja Ngayogyakarta ngriki inggih tansah ginanjar ing kawidagdan. Ing wasana mugi kasekecakna kanthi mardikaning panggalih anggenipun sami lelenggahan lan hangresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasita sarta lepating atur kula hangrakit basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, menika contoh cekak utawi prasaja sederhana
kangge anampi pasrah. Nggih, sinaosa mboten baka setunggal, nanging menika ugi pun sebat masrahke pisang sanggan, boga wastra redana. Boga menika dedaharan, ya sing mentah, ya sing mateng. Pramila wonten ing menapa pasrah menika pun sebataken guru bakal, guru dadi. Guru bakal menika sing mentah, guru dadi menika sing mateng. Kalebet wonten ing ngriku wonten keletan, wonten maneka warni dedaharan ingkang saking ketan menika nggih mlebet dhateng boga. Wastra menika busana kangge calon manten putri. Nggih, busana kangge calon manten putri. Upami wonten eyangipun ingkang taksih sugeng pun aturi pamesing. Pun aturi pamesing. Menika menawi eyangipun taksih sugeng. Nah, nek plangkah dados pundi? Nek plangkah menika kewajibane manten neng kakangne utawa mbakyune. Dados didi kewajibanipun calon manten kakung utawi calon jodoh dhawuhipun. Menawi plangkah menika dipun tindakaken saderengipun sungkeman, saderengipun siraman. Sasampunipun sungkeman lajeng ngaturi sanggan plangkah dhateng Kang Mas utawi Mbak Yu lan ugi ngaturaken plangkahipun wujud menapa. Menika kangge plangkahan utawi langkahan saderengipun eee, akad nikah papanipun saderengipun siraman. Nggih, menika conto manapi. Semoga dipun bebresi sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Salam lajeng matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kadang, boten kadang. Kadang menika sedulur, nek kadang menika sok iya sok ora. Kadang paranatacara ing sampun paring wekdal dhateng kula. Dhateng kula, boten perlu ngantos dhateng kawula. Awit kula menika sampun bentuk krama saking aku. Nggih, boten perlu dipun kramakaken kuadrat dados kawula. Kejawi menawi panjenengan anggenipun matur dhateng ngarsa dalem utawi dhateng Sri Paduka Pakualam. Nah, menika saged kanthi tembung kawula awit pancen awak dhewe rakyat Ngayogyakarta utawi kawula Ngayogyakarta. Alhamdulillahirabbil alamin, puja puji syukur tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sak panunggalanipun. Menika salam klebet dhateng salam pambuka lan pamuji syukur. Nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ngadeg mergane awak dienggo awak dhewe nek dienggo wong liya menika jumeneng. Dados menawi ngadeg menika dipun gantos jumeneng menika malah kirang trep. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani jumeneng wonten ngarsa panjenengan. Menika kurang trep. Awit jumeneng menika dienggo wong liya, ora dienggo awake dhewe. Inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Menika atas nama Bapak Ibu Mulyadi supaya menanggapi atau menerima apa yang menjadi perkataan wedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan langkung-langkung. Ya, menika tembung langkung-langkung menika beda kaliyan linangkung. Linangkung menika linuwih, nek langkung-langkung menika khususnya. Nggih, kadang kula rak wonten tembung linangkung dumateng kadang besan. Nah, linangkung menika tegesipun linuwih. Mas Andrianto menika piyayi ingkang linangkung. Ringgetipun kuatrah menika kok linangkung linuwih. Nek langkung-langkung menika khususnya. Khususnya. Terus langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya khususnya kepada utusan. Saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusman Mergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali atur kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh.
Dados wonten ngriki mboten napa-menapa sebagai wakil dari tuan rumah ngambali atur pambagio harja tidak masalah. Dados saupami salebeting acara menika pambagio harja wonten piyambak yang bertugas utawi pambagio harja dipun ropel, dipun dobel kalian MC menika nggih saged kemawon. Nah, ingkang ngendika minangka wakil tuan rumah menika nggih boten wonten lepatipun nalika menika ngambali atur ngaturaken pambagio harja sugeng rawuh. Tumrap Ngayogyakarta menika sugeng rawuh. Tumrap Surakarta menika wilujeng rawuh. Mangkunegaran sing papane neng Surakarta menika nggih mawi tembung sugeng. Mangkunegaran. Awit Mangkunegaran pancen taksih wonten sambung rapetipun kalian Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep sarta ngambali atur, kula ugi ngaturaken pambagio harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangenthengaken panggalih. Hangenthengaken panggalih. Kala mangsa wonten ingkang hangenthengaken salira. Hangenthengaken salira menika supados selirane dadi entheng, dadi men entheng menika kanthi bebuang. Dados wonten ingkang menapa negesi ngenthengaken salira menika dadi buang air besar, buang air kecil to, Mas. Mergane njuk slirane dadi entheng. Nah, kangge menapa nangkis bab-bab kados ngaten lajeng ngenthengaken panggalih dados penggalihe menika entheng kanggo rawuh. Sampun kepareng ngenthengaken panggalih rawuh ing papan pawiwahan menika nyumpeketaken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takzim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah. Inggih kula tampi kanthi renaning manah. Menggunakan tembung manah karena digunakan untuk diri orang pertama. Pramila kanthi tembung renaning manah, boten penggalih. Nek penggalih iki dienggo wong liya. Sinartan atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dilafazke mergane nalika masrahke kala wau nggih dilafazke. Pramila anggenipun jawab nggih dipun lafazken. Kejawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun. Awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah sedaya peparing panjenengan. Ingkang wujud pisang sanggan sarta upakarti pangiringipun. Ingkang wujud boga wastra lan redana minangka jangkeping syarat sarana lampahing palakrama inggih antawisipun Nak Mas Bimo Hadi Suryo putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Nggih, dados pun tampi kanthi remen peparingipun. Nah, len nampa kanthi nyebut peparingipun tegese merendahkan diri. Andhapasare dienggo dene kala wingi anggenipun masrahaken menawi sedaya sampun boten wonten ingkang cicir menika kaaturaken utawi kapisungsungaken wadagi munggahke pisungsungaken. Nah, wonten ing mriki peparingipun, matur nuwun peparingipun. Jenenge paring menika saka dhuwur medhun menika peparing. Dene menawi sampun tumapak titi wancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro nenggih pun Nak Mas Bimo Hadi Suryo inggih badhe kaijabaken kanthi saktataning agami Islam. Awit nalika masrahke menika wonten tembung kasuwun menawi sampun dumugi masrahaken calon manten kakung lan kasuwun menawi sampun dumugi titi wancinipun keparenga
dipun ijabaken kanthi saktataning agami Islam. Pramila anggenipun mangsuli nggih sami. Inggih badhe kaijabaken kanthi saktataning agami Islam. Lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra panganten saribit sinaosa namung kanthi prasaja. Nggih, menika salam wis ditampa, pisang sanggan wis ditampa, buga wastra redana wis ditampa, putra mantu utawa manten lanang nggih pun ditampi. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat saged mawujud dados kulawarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah lan linuberan berkah. Sarta tumuli kaparingan tedhak turun ingkang saged damel bombonging manah. Amin. Menika wonten unsur purwakanthi sakinah, mawaddah, warahmah, tebak berkah, bombonging manah. Ning tembung sakinah, mawaddah, warahmah menika mboten perlu dipun singkat dados samawa nggih. Beda tegesipun samawa. Kadang kula rak nalika ngaturaken selamat semoga samawa. Menika kok kirang trep nggih. Trepipun semoga sakinah, mawaddah, warahmah. Samawa karepe anggepe menika warahmah. Kamangka wa menika tegesipun dan gitu. Basa Arab. Sakinah, mawaddah dan. Dadi ra ana teruse rahmah ilang, berkah ilang. Dados menawi ndongaaken menika prayogi dipun jabaraken kemawon. Semoga sakinah, mawaddah, warahmah penuh berkah. Para tamu ingkang kinurmatan, langkung-langkung kulawarga kadang calon besan ingkang satuhu caketing manah. Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun samudra pangaksami wonten kirangipun samukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya inggih sapa aruh ingkang kirang kukuh, caos palenggahan ingkang kirang mungguh, sarta pasugatan ingkang kirang damel renaning penggalih panjenengan sedaya. Sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene sasampunipun lampah upacara menika mangke paripurna, panjenengan ngersakaken kondur dhateng Brontokusuman. Wingi le pamit kula nyuwun pamit wangsul dhateng Brontokusuman. Menika anggenipun mangsuli panjenengan ngersakaken mundhut pamit kondur ngersakaken kondur dhateng Brontokusuman mergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kondur. Mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun, mugi sakpengker panjenengan kulawarga ing Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta mriki inggih tansah ginanjar ing kawidadan. Ing wasana mugi kasekecana kanthi mardikaning panggalih anggenipun sami lelenggahan lan hangresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasita sarta lepating atur kula hangrakit basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, menika gambaranipun. Lajeng wonten malih kecelakaan. Kecelakaanipun ngaten. Kasus menika njenengan. Mas, lah nek dilalae sing masrahke niku le ngendika akeh banget dasare lara omong yayine. Ning barang-barang niku lali durung dipasrahke niku njere nampa pripun? Dadi lha ngomong wis bladrah akeh banget to. Ning malah lali barange niku ora ana tembung dipasrahke. Niku njuk sing nampa ajeng pripun niku? Lah, nalika wonten kasus kados ngaten, sing nampa ya aja nganti gawe wirange tamu.
sing nampa aja gawe wiranging tamu. Upaminipun gawe wirang ngaten. Nun inggih sinaosa kala wau kula semak menika kok kados dereng wonten tembung kangge masrahaken menapa ingkang dipun asta. Saestu kanthi legawaning manah kula tampi. Ha menika gawe wirange tamu. Tegese nalika medharke ngaten, wah berarti sing mau ki durung dipasrahke. Ning le ngethuprus wis akeh banget. Lajeng pripun Mas? Supados nggih, kanthi sinamuning samudana. Saestu kula sampun tanggap menapa ingkang dados kersanipun panjenengan sedaya rawuh wonten ing mriki, awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih sedaya peparingipun dipun tampi. Dadi ora usah ngomong senajan ta mau ki rung dipasrahke, ning tak tampa. Nah niku kirang prayogi. Dadi gawe wirange tamu. Nika nate kelampahan kados ngaten. Dados sing masrahke iki wonge lara omong, lara omong wis kethuprus akeh banget, bolali ora masrahke. Dados tembung sedaya wau kula aturaken dhateng Bapak Mulyadi menika mboten wonten. Nah, sing nampa ya kudu tanggap, oh iki durung dipasrahke ning aku ngerti kok maksude rawuh rene iki aku ngerti, maksude ngerti. Saestu kula sampun tanggap menapa ingkang dados keparengipun Bapak Sugeng Handoyo minangka utusanipun Bapak Sri Kuncoro rawuh dhateng papan menika. Nun inggih sedaya tandha sih katresnan saking Bapak Sri Kuncoro kula tampi kanthi bingahing manah. Ngaten menika. Terus menawi cara pedalangan, nggih cara pedalangan rumiyin kula sinau pedalangan menika jejering dalang menika kudu gendheng. Gendheng titik. Dados sangune dalang menika wonten gandang, pertama gendung, gandang, gending, gendeng, gendeng wonten 5. Menika rumiyin ingkang kula tampi wonten Habirandra. Nah, salah satunggal ingkang pun cakaken inggih menika gendheng. Gendheng menika tegesipun atap. Atap payon. Dienggo apa? Dienggo mayoni. Ora kok main payu menika mboten ning dienggo mayoni, dikai payon sebagai pelindung bagi yang ada di bawahnya. Kudu ngayomi. Kudu ngayomi. Ngayomi sapa? Ngayomi marang awake dhewe. Ngayomi marang tamune, ngayomi marang sing duwe gawe, ngayomi marang kanca makarya lan sapanunggalipun. Aja nganti gepok wangkong. Gepok wangkong menika nabok bokong tegese gawe wirange wong liya. Menika wewaler saking Bapak Guru kula nalika rumiyin kula sinau pedalangan kados. Dados aja nganti gawe wiranging wong, aja nganti gawe tatu batining liyan, malah kepara ngayomono marang sing kudu diayomi. Wah iki engko nek tak buka mau urung dipasrahke malah kewirangan. Nah menika tegesipun kudu ngayomi. Nggih, wabilih menika kalian file kala wingi saged dipun bikak upaminipun. Nah menika saged kangge siji masrahke, siji nampa upaminipun. Nggih, upaminipun Mas Iksan sing masrahke file kala wingi, lajeng Pak Zam ingkang nampi upaminipun sing file dalu niki saged dipun cobi. Ngaten? Wah, berarti Mas Iksan buka sing kalau pasrah. Nggih, sendika, Pak. nah, minangka panatacara. Nah, sakmenika panjenengan menika sebagai pamedhar sabda sih, sing masrahke karo sing nampa. Jejering panatacara menika mboten perlu ngendas-ndasi. Sinaosa wis ngerti, ning ora perlu ngendas-ndasi. Liripun ngaten, paminipun, contonipun. Adicara salajengipun kula inggih atur pasrah.
saking panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro ingkang badhe kasalirani dening panjenenganipun Bapak Gita Iksan. Adicara salajengipun inggih atur pasrah. Nah niku jenenge ngendas-ndasi. Cekap sebagai MC adicara salajengipun nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Bapak Ibu Sri Kuncoro ingkang anut rantaman rinakit. Nun inggih badhe kasalirani panjenenganipun Bapak Gita Iksan. Pramila dumateng Bapak Gita Iksan sawetawis kasuwun jengkar saking palenggahan keparenga amahyakaken gatining sedya. Silahkan berbicara. Ora usah dipasrahno, Mbak. Nek masrahno dhewe anu napa ngendas-ndasi. Terus adicara salajengipun nun inggih kasuwun wedharing pangandika. Pangandika saking tamu, silakan berbicara. Perkara berbicara kuwi engko arep dipasrahke apa ora menika hak dari yang berbicara. Menika ngaten. Dados ora perlu dipun das-dasi. Nggih, paminipun ngaten. Bapak Ibu ingkang winantu ing pakurmatan, ing salajengipun nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Bapak Ibu Sri Kuncoro ingkang anut rantaman rinakit nun inggih badhe kasalirani dening panjenenganipun Bapak Gita Iksan. Awit saking menika kasuwun dumateng Bapak Gita Iksan sawetawis jengkar saking palenggahan ingapit dening Bapak Ibu Sri Kuncoro keparenga amedhar pangandika. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun dumateng Kadang Pranatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pepundhen, para pinisepuh saha para tamu ingkang saduhu kinurmatan. Saderengipun kula ananggapi menapa ingkang dados keparengipun Kadang Pranatacara langkung rumiyin keparenga kula munjakaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan satemah kula sak rombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Amit pasang Kalimantabe mugi tinebihna saking bebendu lan tulak sarik awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sadaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian, kasembuh pangestunipun para sesepuh lan pinisepuh ing mriki, lampah kula sak rombongan saking griya ing Brontokusuman, Mergangsan Ngayogyakarta, dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bumbunging manah dene sadateng kula sarombongan tinampi lan ing acaranan kanthi satataning kekadangan. Pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan lungguh lan piraningan nggih Pak nggih. Pinaringan, Oh, paring. pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun.
panjenenganipun Bapak Mulyadi wigatos ing sowan kula sak rombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga sumrambahipun dhateng para sesepuh lan pinisepuh ing papan ngriki kanthi atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe ngraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi majeng bebesanan Manjing. kanthi manjing bebesanan gegandhengan sadaya pangandikan punapa dene penggalihan sampun gumathok estining sedya sampun golong gilik pramila minangka tetangsulaning pangandikan ing titi wanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan Rajahayu jangkep sak uba-rampinipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa mala kramakaken putra kagungipun nuninggih Nak Mas Bima Hadi Surya. Calon dhaup kaliyan putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nuninggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageda rahayu widodо nir ing sambikala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon pengantin putri jangkep lan sarana ngadi busana sarta ngedi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepintena cacahipun kanthi pangajap sageda minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh Amiwaha putra Mahargya Siwi. Hamba bilih sampun boten wonten ingkang jijir lan kaliput sadaya menika dipun pisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang angka 3 kula ugi kenen nglarabaken calon pengantin kakung nuninggih Nak Mas Bima Hadi Surya putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kanthi panyuwun ingga bilih sampun dumugi ing titi wanci tumapaking gati mugi kaijabna anut satataning agami Islam lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dhawuhing penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan ngriki Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyumanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Mekaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro dene ing mangke menawi sampun kagalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sak rombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sageda rancak
boten nemahi pepalang satunggal menapa. Mekaten atur kula kathah lepate ngatur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenging panuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Gita Ihsan ingkang sampun kepareng amahyakaken gatining sedya ingkang tetela kanthi wijang terwaca sampun kawedhar wonten ngarsa panjenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang satuhu kinurmatan ing salajengipun nun inggih kasuwun tumanggaping wacana saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi ingkang anut rantaman rinakit badhe kasalirani panjenenganipun Bapak Zamsuri. Pramila dumateng Bapak Zamsuri sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Kadang Pranatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Welas lan Asih, awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangestreni rawuh ing papan wiwahan menika. Sholawat sarta salam mugi tansah rumentao dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang ing akhir tembe. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedharing gati saking Duta Saraya Paniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngersanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusuman mergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali atur, kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng ngantaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan menika, hanya pekataken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takdim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi renaning manah. Sinartan atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agungipun panuwun awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah sedaya peparing panjenengan ingkang wujud pisang sanggan sarta upakarti pengiringipun ing wujud boga, wastra lan redana minangka jangkeping syarat sarana lampahing palakrama. Inggih antawising Nak Mas Bimo Hadi Surya putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumapak titi wancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro ninggih pun Nak Mas Bima Hadi Surya inggih badhe kaijapaken kanthi satataning agami Islam. Lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi
badhe amiwaha putra panganten sarimbit sinaosa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat sageta wawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan linuberaken berkah sarta tumuli kaparingan tidak turun ingkang saged damel gombonging manah. Amin amin ya rabbal alamin. Para tamu ingkang kinurmatan, langkung-langkung keluarga kadang calon besan ingkang satuhu caketing manah, Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun gunging samudra pangaksami wonten kirangipun samukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya. Inggih sapa aruh ingkang kirang gupuh, taos palenggahan ingkang kirang mungguh, sarta pasugatan ingkang kirang damel renaning panggalih panjenengan sedaya. Sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene sasampunipun lampah upacara menika mangke paripurna, panjenengan ngersakaken kundur dhateng Brontokusuman mergang Sangayogyakarta sinaosa aurat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sapengker panjenengan keluarga ing Pandian Umbul Harjo Ngayogyakarta mriki inggih tansah ginanjar ing kawidagdan. Ing wasana mugi kasekecakna kanthi margikaning panggalih anggenipun sami lelanggahan lan ngesrepi pasugatan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi nyuwun pangapunten awit kiranging subaseta serta lepating atur kula hangrakit basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenging panuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Zamsuri ingkang sampun kepareng ananggapi menggah wedharinggan. Menika simulasi ringkes nalika setrah panampi. Dados jejering panatacara menika boten perlu ngendas-ndasi. Pasrahno kae tampanen. Nah menika boten. Dados medhar pangandika lan ananggapi wedharing pangandika. Perkara dipasrahke napa mboten menika urusane tamune. Nah, lajeng malih nalika dilalaipun wekdalipun menika desek. Terus ingkang masrahaken menika lara omong. Lah menika ing saged dipun kethik menika nggone awak dhewe. Tegesipun sik nampi mengko rasah suwe-suwe le nampani. Ingat waktu umpamipun ngaten. Ini sing awake dhewe. Nek sik tamune tetep dijarke. Silahkan arep napa ngendika pirang menit menika monggo wong pancen ajeng menika kangge napa pangandika tumrap tamu. Nggih, Mas Andri kepareng badhe nyobi. Ingkang sedherek kula buka mawon nggih ingkang nampi mawon nggih. Nggih, monggo. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Puja puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Welas lan Asih awet berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangestreni rawuh ing papan wiwahan menika
Oh, sudah. Wiwahan menika. Shalawat sarta salam mugi tansah rumentao dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang akhir tembe. Nyuwun gunging samudra pangsami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kenen matur ananggapi menggah wedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang calon besan. Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Sinaos sorandat kepara kasep sarta angambaliatur. Kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangenengaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan punika hanya maketaken anggenipun kakadangan pasedhereken kanthi sarana silaturahmi. Dene yang salajengipun salam takdim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Inggih kula tampi kanthi renaning manah sinartan atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejawi menika Bapak Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun awit panyengkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah sedaya peparing panjenengan ingkang wujud pisang sanggan sarta upakarti pangiringipun ingkang wujud boga wastra lan redana. Minangka jangkep syarat sarana lampahing palakrama. Inggih antawisipun Mas Bima Hadi Surya putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro lan Nak Ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumapak titiwancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro nenggih pun Nak Mas Bima Hadi Surya inggih badhe kaijabaken kanthi satataning agami Islam lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra penganten sarimbit sinasa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat sageta mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan linuberan berkah sarta tumuli kepareng tedhak turun ingkang saged ndamel bombonging manah amin. Para tamu ingkang kinurmatan langkung-langkung keluarga saking calon besan ingkang saduhu caketing manah Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun gunging samudra pangsami. Wonten kirangipun sakmukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya inggih sapa aruh ingkang kirang gupuh taos palenggan ingkang kirang mungguh sarta pasugatan ingkang kirang damel renaning penggalih panjenengan sedaya sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyun gunging samudra pangsami. Dene sasampunipun lampah upacara menika mangkih paripurna panjenenganipun ngersakaken kondur dhateng Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sinasa awrat ing mriki awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sapangker panjenengan
keluarga ing Pandian Umbul Harjo ngriki inggih tansah ginanjar ing kawidagdan. Ing wasana mugi kasekecakna kanthi mardikaning penggalih. Anggenipun sami lelenggahan lan hangresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja punika. Ngantos paripunaning adicara. Cekap semanten atur awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subesita sarta lepating atur kula hangrakit basa nata ukara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salamnya salam panutup ya, boten salam jawaban. Wassalamualaikum. Boten waalaikumsalam. Wah. Jadi dados nalika panjenengan menika angayai nggih. menika saged pun apa? Pun waos rumiyin upaminipun ngaten. Dados secara gamblangipun kisi-kisi menika sampun anggadhahi. Sinaosa mangke upaminipun wonten ing lapangan menika beda pangrakiting ukara mboten napa-napa. Tidak masalah. Tidak masalah. Dados pancen wonten maneka cara ingkang menapa? Ingkang dipuncakaken tumrap wicara. Wonten ingkang wicara menika bebasan improvisasi, dipun temu kuwo. Pun temu kuwo. Dadi pamanipun pas layatan, nah pas layatan wah iki sapa sih? Wah Pak Zamzuri mawon. Temu kuwo. Dadi teng mriku mboten iso gawe catetan pamanipun. Nanging nalika panjenengan sampun nate maos, sak ora-orane sak gribatan niku nate napa? Nate maos nggih, nate ngertos. Wah, kira-kira iki. Ya menika improvisasi menika pancen menapa nggih? Boten saged dinuga lan ugi rapet gayutipun kalian kaprigelan panjenengan. Kaprigelan panjenengan anggenipun ngrakit basa nata ukara, improvisasi. Dipun temu, oh nggih. Wah iki sing sapa ya pambagio arjane? Wah ngan mawon, Mas Iksan mawon. Wah mboten. Ki MC-ne sapa ya? Mas Andri mawon MC-ne. Ya, improvisasi. Dateng lajeng menapa anggenipun ngendika wonten ngajeng ya paribasan nyampar nyandung sak ketemune sik gemeripet ning sirah. Mboten dados menapa improvisasi. Jenenge improvisasi. Lajeng angka kalih menika wonten ingkang kanthi metode ngapalke. Dados daya naskah menika pun apalken ngantos sak titik komane. Menika apal. Menika limrahipun pun tindakaken dening kanca-kanca ketoprak naskah. Kula Eram gumun sanget dhateng salah setunggal guru kula inggih menika Bapak Ignatius Wahono. Pak Wahono menika menawi ngapalke naskah sinaosa sampun sepuh ning nek nggon titik komane ngantek ngerti. Nganti apal. Menika cara ngapalke naskah. Nah, ngapalke naskah menika wonten plus minusipun. Plusipun menika jelas runtut. Nah, minusipun menawi menapa nyampar nyandung nggih kondisi di lapangan tidak sesuai dengan apalane. Nah niku dadi geseh. Nah, pramila nalika apalan menika ditingkatkan menjadi memahami. Menawi memahami menika nalika dumados wah gingsir wonten ing lapangan menika saged mengantisipasi dengan segera. Lah menika limrahipun tumrap para MC nalika janturan. Nalika janturan utawi nalika nek cara Surakarta menika nyandra. Nyandra menika deskriptif, artinya secara membaca menapa suasana, membaca kondisional dengan cara deskriptif. Lajeng candhaipun menika kanthi catetan ringkas. Dados wonten poin-poin yang dicatat. Nah, menika teknik-teknikipun wicara kados ngaten. Poin-poinipun napa ingkang badhe pun wedhar? Wassalam. Berarti jawab iki mau kana masalahke pisang sanggan berarti pisang sanggan berarti upa karti pangiring dan sebagainya. Lah menika pun
pun catat secara menapa sih garis besar kemawon. Jadi tidak semua kata-kata utawi teks menika lajeng dipun catet ulang, boten. Namung poin-poin menapa ingkang badhe menika trik utawi cara kangge medhar pangandika utawi wicara wonten ngajeng. Nggih, kinten-kinten ngaten. Wonten pitakenan monggo. Pamiwahan niku napa to, Pak? Kathah menika Pawiwahan, tadi Mas. pawiwahan menika resepsi. Cara gampangnya Resepsi. ngaten. Nggih, Mboten tempat nggih, mboten tempat. dalem Mboten tempat nggih, tidak menunjukkan tempat nggih. nek tempat niku papan pawiwahan. Nek tempat menika papan pawiwahan. Nek pawiwahane tegese resepsi. Resepsi. Pawiwahan prasaja wiwaha diresepsi. Kalih wau enten kata-kata kalih wau niku enten kata-kata kula kalih kawula niku bedane napa, Pak? Cara maknane niku. Nggih. Antara kula kalih kawula. Wonten ing menapa? Bau sastra prasaja ingkang kala wingi dipun aturaken menika cetha katulis kula menika artinya saya dalam basa krama. Jadi saya dalam bahasa Indonesia menika nek ngoko menika aku, nek krama dadi kula. Nah, nek kawula menika tegesipun rakyat. Kawula menika tegesipun rakyat, bukan bentuk krama dari kula. Nggih. Dados kawula menika kawula itu jamak nggih. ya jamak. Secara kados jamak nggih. Jamak. Karena kula nggih sering krungu nak pas acara-acara kok anggone kawula. Lah nggih menika naminipun salah kaprah. Dadi napa donge kurang tepat ning gandeng wis kulino krungu dadi ya wis kepenak. Upaminipun panjenengan cul keparenga kawula matur ya ora apa-apa. Cul kok wisan tinimbang keparenga kawula nganu kula matur sing metu manggo anu barang. Menika ngaten. Lajeng kala wau salah tulis nggih Mas Iksan nggih. Teng nek tekene pinaringan. Nggih sing dikarepe pinaringan. Saking tembung paring oleh nulis dadi piraningan. Bareng kula cek, "Oh iya le nulis kleru." Menika kados ngaten. Kalih duta saraya napa duta saraya, Pak? Nganggo DH napa duta? Mboten mawi DH. Duta. Duta nggih maose nggih. Nggih duta. Mboten duta ning duta. Duta. San. Duta saraya saged. Duta wicara saged. Duta nggih, duta. Duta. Duta ning duta. Duta saraya. Asanipun dosa. Nah, Sinartan, Pak. Sinartan, Pak. Bersama dengan. Tembung sinartan. Sinartan menika bersama dengan. Oh, bersama dengan sinartan. Okay. Bersama dengan atur. Waalaikumsalam. Nggih, lah padatan sasampunipun serah panampi menika mangke lajeng wonten tembungipun simbolis. Nah, menika mliginipun kangge MC. Terus simbolis niku napa anune? Basa Jawane napa? Simbol menika nek basa Jawane pancen lambang. Nek diomongke dipun lambangaken, ketoke kurang luwes. Dados kangge tembung simbolis long tinampen nggih tegese secara sing masrahke secara ucapan sudah lalu secara barang yo ana dikeke ditampa ya simbolis. Nah menika kanthi saged kanthi tembung
Dene saksampunipun keparenga para duta saraya lung tinampen upa karti lung tinampen upa karti piniji. Lung tinampen. Dados boten maringaken lan dipun tampi, awit maringaken berarti sekon dhuwur medhun. Nika maringaken. Utawi nyaosaken lan dipun tampi. Nyaosaken wis wong ngisor munggah. Lah kamangka dua utusan ini sejajar. Menawi dhewe nganggo tembung nyaosaken berarti siji saliji medhun utawi nek maringaken salah siji ya medhun, ngaturaken menika salah siji medhun. Nah, supados menika jajar pramila kanthi tembung lung tinampen. Upo karti. Oke, siji lung tinampi upa karti piniji. Menika kangge gantos tembung simbolis kalau wau. Istilah serah terima sasran, Pak. Sasampunipun serah terima secara ucapan, terus menika wonten secara simbolis barang yang diserahkan menika ngaten. Nah, ingkang perlu kawuningan pun tandesaken pun garis bawahi bilih mahar menika tidak masuk dalam serah-serahan. Mahar tidak masuk dalam serah-serahan karena mahar itu adalah kewajiban dari manten kakung kepada manten putri. Sedangkan serah-serahan menika dari wong tuane manten kakung dipun tampi wong tuane manten tri. Menika yang perlu digarisbawahi. Wonten pangandika. Nyuwun sewu Pak. Isan badhe matur sekedhik. Nggih. Babakan pranata cara nggih anggenipun ngaturi urutanipun adicara menika ora ngaturaken kados pasrah ingkang kala wau jenengan ngendikake. Lah menika Kak dalem maca wonten tulodo menika kadosipun dereng wonten nggih Pak nggih. Pancen boten wonten. Oh nggih. Ingkang panata cara menika pancen boten wonten. Pramila panata cara menika mangke kangge tugas akhiripun supados panjenengan ngrakit naskah utawi teks pranata caranipun. Nah, menika kados ngaten. Isine iki. Nah, rakit pranata carane ngaten. Memang pancen ngrakit tukara, ngrakit kalimat tumrap panata cara. Saking panjenengan saged menapa ningali saking contoh-contoh menika pamedhar sabda menika mangke pun rakit kangge panata cara upacara boyong penganten. Upacara boyong penganten resepsi lenggah. Berarti boten resepsi berdiri ning resepsi lenggah. Menika resepsi lenggah menika langkung napa? Tumata tinimbang ingkang resepsi prasmanan. Nah, mumpung gayut resepsi ingkang perlu panjenengan pirsa bilih prasmanan versi barat kalian prasmanan versi katimuran menika beda. Dados menawi versi barat ingkang nami prasmanan tawi pesta berdiri menika betul-betul tanpa kursi. Dados sedaya pun ladosaken dahar ngunjuk kanthi meneng utawi ngadeg. Dene menawi prasmanan cara katimuran menika anggenipun mundhut daharan menika mundhut piyambak jukuk dhewe ning nalika dahar ngunjuk menika kanthi lenggah. Nah, kula nyipati menika wonten kraton nalika ngarsa dalem mantu kaping 3 menika lampahipun nggih hidanganipun prasmanan. Dados sasampunipun salaman kalian manten, salaman kalian ngarsa dalem, lajeng tamu menika kaaturan minggah dhateng bangsal manis naminipun, bangsalipun jembar ageng isinipun manika warsidan kirana kursine.
Nah, sasampunipun mundhut daharan wonten bangsal manis, lajeng para tamu katuran mandhap dhateng pelataran kedaton ambanipun semanten menika dipun flooring di lantai kayu, lajeng dipun cawisi round table kuatah sanget. Dados anggenipun dahar kaliyan lenggah wonten ing round table menika. Menika prasmanan adat Katimuran. Dados nalika panjenengan satunggaling wanci menika kakersakaken nderek utawi tumut rapat panitia manten, menika perlu pun aturaken. Nek prasmanan Katimuran nggih ledahar karo lenggah pramila pun paringi utawi pun cawisi kursi ingkang cekap. Kursi ingkang cekap. Cekap menika ora kok undangan 500 kursine 1000. Menika tinimbang prasmanan mending ladosan. Dados ngaten. Dados anggenipun mundhut piyambak dahare karo lenggah. Menika prasmanan adat Katimuran. Nah, PR-ipun utawi tugas akhiripun menika ngragit panatacara utawi pranatacara gayut upacara boyong penganten kanthi resepsi lenggah. Data-data sampun kula aturaken, namanipun penganten sinten, bapak ibune sapa, alamate ngendi, sing medhar pangandika mengko sapa, sampun wonten namanipun kanton copy paste, lajeng acaranipun saking awal hingga akhir menika sampun wonten runtutan acaranipun kantun panjenengan damel kata-katanipun. Damel ukaranipun kangge pranatacara menika. Lah sasampunipun mangke Kabeh, Pak. kangge mangke mesti masing-masing niku. Mesti masing-masing ya mangke sasampunipun karaket mangke saged pun kintunaken Mas Suryono mangke cobi kula titi gitu kula tingali upami wonten ingkang sisip kula leresken utawi pun koreksi. Nah mangke 2 pertemuan terakhir menika saged kangge rembagan bab menika. Nek ana sisipe dipenerke. Lah menika proses pembelajaranipun kados mekaten. Pramila Mas Andri madosi contoh pranatacarane pancen boten wonten mriku. Iku dienggo tugas akhir kok. Nggih, ngaten Mas Andri. Sing ingkang ketulis mungkin sesuai kali angen-angene Pak dhewe-dhewe. Boten napa-napa nggih, pancen sire kados ngaten. Angen-angene pun menika pun tuntak dhateng tulisan, mangke kantun koreksi. Dados panjenengan saged mangke bandingaken asli kalian yang sampun dipun koreksi. Lah menika wah gingsiripun wonten pundi. Nggih, wonten pandangan malih. Sampun sampun cekap. Nggih, menawi sampun kagalih cekap, nggih dalu menika pun cekapaken rumiyin ijing kasambet ing minggu ngajeng. Mugi-mugi menika sampun saged angrakit angrakit bab pranatacaranipun mangke lajeng tumripun kintunaken Mas Suryono. Nggih mbok bilih mekaten dalu menika ingkang saged kula aturaken gayut kalian serah panampining srana saderengipun hijab utawi akad nikah. Mugi-mugi ingkang sekedhik menika migunani murakabi tumrap panjenengan kathah lepating atur saestu nyuwun gunging samudra pangaksami. Kula cekapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturaken ageng panuwun dumateng asanipun Bapak Faisal ingkang sampun ngaturaken wedharan wonten ing dalu punika. Pepanggihan malih miturut jadwal menika tanggal 6, 7, 8, 9 Mei ya, 6, 7, 8, 9 Mei. Ya. Saya
wonten wekdal sawetawis monggo mangke inggih napa ngrakit ukara nata basa. Mugi-mugi mangke rak duwe 4 versi mangke gitu. Mangke kagungan 4 versi masing-masing mengarang merangkai. Nah, mugi-mugi mangke saged Dosa. saling melengkapi. Saling melengkapi kedayanipun mangke saged sami sinau nggih. Kedayanipun saged dipun apa nggih sami belajar menika wau. Bilih mekaten menika sampun pukul 8 langkung 56 menit nggih. Alhamdulillah boten krasa wis rampung. Niki Pak Herman nggih, mbok pilih tasih ngepam niki mengamankan My Day. Oh, Nggih tak nggih, nggih mboten enten napa-napa, mboten enten gejolak di Jogja. Amin. Aman amin. kondisi. Monggo Unjuk rasa burung ae. nggih Pak. Niki nek ten Sleman ditanggapke napa kalih Bu Kadis. Ten Jogja dalane do ditutup niki. Edarane ngoten niku nggih mboten wani lewat mriku lewat dalane kidul. Nggih. Monggo sesarengan kita pungkasi kita syukuri pepanggihan wonten ing dalu punika kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pindah malih matur nuwun rawuhipun Bapak-bapak sedaya. Mugi-mugi tansah sehat, seger waras nggih Pak Jam. Amin. Amin, amin. Nggih, kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Dalus sugeng istirahat. warahmatullahi Kembali Sembah. bermawon. wabarakatuh. Amin. Matur nuwun ndherekaken.